Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini ceritanya, bos, sidik bongkar saiki. Biar diganti renge, ngebesok kabeh. Ngono, bos. Lha mbok bongkar kabeh, Pak? Sesuk to le. Iki Besok. masang blender lho. Oh, ngemasang blandar sik. Tuku gas neh. Loro ke tukokne kabeh timbang sesuk bulan dulu. Ya wis kabutan kok wastel. Ngono, bos, iki sik arep ngemasang blandar iki lho. Mergo iki blandare gapuk coklek. Lek Oh. buat Coklek momot. lek mbatu ki. Oh, Wis susuk nek Oke. pasar. iki bos. Iki mau bar tak sowemprot iki, tak sepil anune. Niki bahan-bahane iki sing wis dipasai kabeh. Iki sing bakal didokno engko. Terus iki sing bakalan iki reng karo usuk iki bos. Nah, iki mau tak sowemprot kabeh ben ora anu dipangan rengat. Iki tekone wis 3 hari lalu ya, 4 hari lalu, 3 hari lalu. Sing ngisor iki lho wis delon semarti pan rayap. Iki ganjele ceklek, Mak. Arti pan rayap wis e. Ya bisa diganti. Engko iki kan sak tukokne abes, sak tukokno apa ngono kae di ngisor. Apa? Umpa asbes, Ompak asbes karo paku. asbesnya dienggo ndi? Tak go iki tak kon nyalin asbes. Ben gak anu bledukan. Ya ya tau dienggo buntal-buntal le. Nduk Ya. duwe. Blek duwe. Sing lorno ora blek. Anu Sing lor mbare. bare soalé sing Mergo- lor iki nggo angus. Iki nggo godhong-godhoke. Nggo Telo. godhong. Iki kok telo lontong. Nggo anu lontong. Dadine gak bleduk, gak krocok, kesel singkre. Kesel singkre-singkre. Lah iki. Padane tuku Oh, berarti king kawit kene sarene asbes, Mak. yo kan sak kon kokne pakmu karo anu karo pak karo paku sembarang kok pakmu nek ora tak kon muni. Ompake dienggo ndi? Kabeh iku diumpaki. Kap- Padahal kono bener. Kabeh iki diganti ompak, Pak Dijo. Yo. Dik ganjeli ompak. Iki rong enek umpake kabeh jebiyen karena biyen kesusu lho yo an. Lho kesusu jere. Iki bos wis gapuk, Bos. Biyen gawe iki lho yo-yoan polisi makane iki kok iblas. Ya yo kuat lakon. Gawe kok ayaan polisi piye to, Mak? Piye to? Ah bocah nek gak dor. Gawe iki kayu tuku ki makane dititik polisi dek biyen. Kayune pakmu lho aja utek uripno. Lho, Jenenge tanggane kuwi gething buru sengit kuwi didudohno ya dicekel to masamu. Kamu biyen ning omah gedhe iki sak becak. lah main ning ndi saiki? Madol kae. Omah didol jere. Terus didol. Makan kopi yo. Lah iya kan jake enek kok kowe utek. Omahe pakmu wis didol dienggo nglemokne buku. Iki bos menune. Nah, menune iki. Nah, iki. Iki buat apa ki? Masuk mam gede Pak mbiyen. Jane 5 juta aku iso nukune wedi cangkeme. Lah. Lah kok. Biyen kuwi lho koyo-koyoan karo anu. Lho bos. Nek dhisik didekne ning ngarepe Polisi kuwi ngeliwat. Lah dhisik manggone ning ndi? Nang ngecekno. Tangkole. Enggane Pak Poh ya? Iya. Kareng mangan sak aku lesu aku. Ya kowe kira mangan dicawisi ning kono nang ngene kuwi kok ngure. Ya nesu ae, wong nesu. Gak nesu den. Langsung temat aku. Kok mau kok janak adekku kok. Maaf sik, Bos. Aku tak critakno kelas senior. Senyar piye ta, Mak? Nek tekoni sapa omah, aku nyauri mah. Kelas sen kan zaman biyen. Mergo jaman biyen kuwi 5 juta wis kok kapal, Mak. Nek saiki duwe pira? Pak Mantri Wadi muni nek 10 juta gelem jaman dik biyen omahe pakmu kuwi. Tuku lek Nek saiki saiki yo duwe pira? saiki 50 juta. Juta ya. Juta yo kan 6 juta dik biyen. tae biyen iki wis. Kuwi rega anu pira, Mak, wis sik?
Sego sapi. Sapi. 700 babon gede. 700 repes. 700.000. Oh, 700.000. Kok semeten tuwek. Ayo. Kok basuki langsung sesasi mana lek ngopeni kayak Pak Pujo jan. Masa? Kayak Pak Pujo sempluk minum. Yen telungan. Kan anake Pak iki diwe sapi sitok-sitok. Anak wae ini sing njaluk wae ini. Lah tekku utuh. Terus aku tuku lemah selawase ke. Diwe 300. Oh, dhewe jatah dhewe. Ya, sitok-sitok anggen mana wis sitok. Lah aku sing ngarit karo Pak kuwi teko ndi. Aku soro-soro. Ngono, Bos. Iki lha wis sambel tok. Wis penak. Wis penak. Masa saiki wis menak, Mak. Nek diarani penak ya dina-dina kerja kaya ngene kan. Jadi saiki wis menak ya jare. Gone no. Nggih. Gendek yo. Lawe karo ndok eh. Iki punjungan kok ndi to, Mak? Ndi munjung kok jati oleh kok ndi oleh kok riban oleh. Entah. Masa dek biyen jarang mamandok, Mak? Ndok kok direne ndok cara pitiin telek. Karena zaman saiki ndok. Aduh, iki anil pati minum ya Allah, aku eling kok. Masa Sara, Bos? Sara apa to? Apa pati minum rene panganan jung beyek minum rene panganan beras ora wae mbahku sak kempung. Siliter satu gotong telo sampur popo reneng kok. Lah kira mangane apa? Ya diliwat kuwi dindon sak cowek sak cowek kok. Wong sitok jatah sak cowek. Ya campur jangan tapi Iki lho, Bos. diliwat. Diliwat jare. Kotak campur bumbuane lombok njah. Awi lho. Ora aku lagi tekoki mau cerita saiki kok Mas. Jadi ki zaman saiki termasuk zaman menak modern ya, Mak ya? Anane mbah aku kan kadang ora pangan wong mugi gombah sembarang teko kabeh kok. Ceklan HP bayaran. Jadi aja. Kayak bayaran itu aja. Bayaran itu saiki. Pakmu adol recek kok didikis. Ki tenggor pakmu, tenggor aku malah dulu. Recek sak pikul sampe kabotan iki lho dituku Mbah Drik 500. 500 repes niku. Lah bayar ping 3 ping 4. Agar jaluke wae sego aja le. Dadi opae sego Yo bayarane. bayarane dari sego cel. Awi lho, Bos. Selawe kowe kan dono cilik aku karang. Aku SD kok yuwi. Tak jalu duit mati nggo sangu kuwi. Ya ono nama yo gaji. Bungane duit ile nganu kapan ya. Oh, nek mati. Gak Jawa kan goreng ndok lho gak enak lawe mu sambel tok. Kilo citi. Bos. Masa pecah saya gak Jawa, Mak? Jawane apa? Sego mateng keplak. Masa ya tahu, Pak? Nggih boto. Jangan semono. Jangan saya ketawa iki tutup sama Mbak ndake gonjoran mukule dirambut karo mukule banyu munggah jurang mungkin gitu kok. Lah adole ngoten niku teng ngendi Mas Dedo? Aku dipikuli yo anu songe. Anu 1000 ne kok 200.000 ya kan. 200 pito. Zaman aku 12.000 kok. Yo kese Tahu 12.000 dituku busan ngusungi teko busan. Niku sakol. 1000. 1000 ne, oh 1000 boto. wis nggo ngangkat ijo 300 malah sik murah nang. Awi lho. Ngono, Bos. Kue akhirnya nek sing tugel isu-isune kon njuli. Terus sadimun anu. Nggih, nek juli no. Wonge gek nek ngono dilebok ning tengah. Awi lho. Teko ilang sing tugel-tugel tak dikene iki. Ah nika kula beto mantuk oleh. Loi joli ngono. Iki, Bos. Jadi zaman biyen ki sandang karo panganan ki larang ya, Mak ya? Sandang pangan larang, Mas Teh. Larang ta ora patekan. Renek panganan dibane. Kadene sing kedung panganan di Purwawangsa lho. Mbah Wangso iki omahe ndi? Kambang. Kiambang ndi ya? Kambang gone. Lah, Kuwi lho. blok ngene. Oh. Bandu lho.
Oh. Oh, blok kono kuwi. Lha kok murah maksudnya piye? Murah kok suke, bungkus di sawah gitu. Oh, mangan apa-apa enek, Mas Teh. Yo kambil ya neng apa neng. Gung kena. Sik. Gong anu wis jas purung. Keren ndok sik lesu. Jekutru ki apa? Entong niku ah. Loh. Apa enak mak dimasak? Oh, pama. Anu no, entong sak urang dadi uler ngoten niku. Enggak dadi kupu ngoten niku. Lho. Kuwi enak tangane persak sak pinter kasap. Kena yo cara anu kaya kinceng kuwi lho Mas. Ya ya ta. Karena yo bahane kinceng. Alih-alih kinceng. Akhire wis muwa ya dadine kinceng. Kinceng kentrung. Kinceng kentrong. Kinceng kentrung kae gudi kaya. Sing ireng kae, Mak? Yo Loh. gudi ya Kinceng kan dedek rok. Dedoke rok ke. Kentrung, kan kinceng kentrung ki sing gudi abang lho. Gede abang. Iya Pak Wilih, enggak kesana. Ya teman-teman, jadi untuk kapsan hari ini nyicil iki, bongkar iki, sakmene mergo arep ganti usuk blandar apa nek ana? Yo blandar yo. Blandar. Ganti blandar, Bos. Lho kira puter ngono lho. Puas. Nek sing iki wis balik ganti iki, sing iki. Kayak iki. Kira ganti sing dhuwur iki. Rono wis. Gantine kok tak tukokne dhewe sagek nek apa iki. Kok 200 sing sagek. Cetak 200. Iya ta Pak iki. Bismillah Bos, terima kasih banyak Bos sudah menonton vlog hari ini. Suwun ntar mak mesik. Apa dengenane iki tekan ki sambel apa ki? Lawe iki nggo karo telur. Wis kono karo Mas sudah nonton, mau tunggu terus vlogku selanjutnya. Saya kiri untuk hari ini wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.